terima kasih matur nuwun. Lenggah sik, Nduk. Wis kepareng ana sowane ya kuwi mau. Ya leh ngastoni ngati-ngati. Wis ana sowane ya kuwi mau Gus Yuda, Nduk. Weh, ngono. Sak prikanca. Ya, sowan ngabiyantara mrekarsane para wunden. Ya, dina semengko kepareng Gus, monggo kepareng minggah ing sasana panggung. Ya. Diserampatke ya Mak. Diserampatke Nduk. Ya, yuk. Minggir, Cak. Yo. Stop. Nah. Enten musike ta? Enten musike. Enten, Dik. E minor. Di. E minor. Di sing E minor. Sengarjen. Ah. E minor. Mergo do kurang solawat. Si. Ing akhire uripe ra nikmat. Gampang kejegur maksiat. Uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk neng koncoku, ayo padha ngakehke sholawatmu supaya tentrem atimu, selamat dunya akhiratmu. Sholawat, ayo sholawat, sarep monggo wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, wong malaikat wae sholawat. Kepingin nikmat ayo sholawat, kepingin sehat sholawat, pengen syafaat ayo sholawat, kepingin ayem sholawat, kepingin adem ayo sholawat, pengen tentram ayo sholawat. Sarep monggo